Bagong, dalem, Kang Gareng. Wingi bengi iki tak goleki Kang Gareng, awakmu iki kak tak inget-ingeti, tak plengak-plengaki, kok ora budal traweh iki nanti to, Gong? Heh, maaf ya, Kang Gareng, pas iku aku ndek bengi yo, Kang Gareng. Wetengku, Kang Gareng. Wetengku iki rasane kuwareken, Kang Gareng. Lho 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 lho. Lah, kok nganti kuwareken iki piye to, Gong? Lho, maklum lho, Kang Gareng. Lho, sing jengene wae pas aku buka, Kang Gareng. Aku ngebut makan seadanya, makan sepuasnya. Hehe. Tapi, Kang Gareng, bar mangan wetengku krasa wareg. Terusan niku mataku, mripatku iki, Kang Gareng, ngantuk, Kang Gareng. Gong, Bagong. Dalem, Kang Gareng. Ya wis wajare. Yen olehmu mangan iki ora nganggo ukuran. Ya tentune ndadekake mripatmu ngantuk, wetengmu kuwareken. Lah, ngono to, Gong? Ya iya, Kang Gareng. Pancen yo ngono kok, Kang Gareng. Ya kepiye meneh? Wong seharian aku puasa lho, Kang Gareng. Ya pas waktu buka aku makanku, Kang Gareng, langsung tak penuhi. Iya. Ngene, Bagong, dalem, Kang Gareng. Ya mergo nek awakmu iki mangane nganti kuwareken, iki engko kowe iku ora tentune dadi ngantukan to, Gong. Lah, mula saka kuwi kanggo mengantisipasi supayane awakmu iki ben ora ngantukan, ya aja wareg-wareg ngono, Gong. Ngono ya, Kang Gareng. Ya iya. Ben engkone awakmu nek pas wayahe traweh ora kuwareken, ora dadi ngantukan ngono, Gong. Tapi ngene lho, Kang Gareng. Nek aku gak wareg, aku khawatir, Kang Gareng. Lho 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 lho. Sing mbok khawatir iki apa to, Gong? Lah, engko nek aku wetengku iku gak wareg gedhi ngene, Kang Gareng. Pas aku nganggo sarung. Lah, engko nek mbrecel piye, Kang Gareng? Lah, biasane kan wetengku gedhi. Lah, iki nek engko nek dadi cilik, oh gak wareg. Ya aku khawatir, Kang Gareng, mbrecel sarungku. Oh alah. Gong, Bagong. Lah, kok nganti iso mbrecel iki apa ora dikencengi to, Gong? Ya maklum, Kang Gareng, ya pancen yo ngono kok. Aku biasane iki wetengku gedhi, ya wareg. Tapi yo gak apa-apa sih, Kang Gareng. Ben aku gak ngantukan, ya aku manut apa sing didhawuhke Kang Gareng. Iya. Ngene ngene, Bagong. Dalem, Kang Gareng. Iki ngono kanggo ngramekke ing bulan suci Ramadan. Awake dhewe iki kan ya setahun pisan. Ya tentune ngene, Gong. Kepiye, Kang Gareng? Kono Pak Gundul dijak mangkat ben rame. Siap, Kang Gareng. Lah, kok Pak Gundul teko? Waduh, waduh, waduh. Ki Gareng, Bagong. Kepiye, Pak Gundul? Kepiye ya? Tak rungokke saka kadohan. Bagong karo Ki Gareng iki lagi menyebut namaku. Iki emange ape dikon apa Ki Gareng lan Bagong? Ngene lho, Ndul. Kang Gareng iki mengasih solusi. Solusi? Emangnya ana apa, Gong? Kok teko solusi? Iki jarene Kang Gareng, Ndul. Bulane bulan suci Ramadan. Awake dhewe berlomba-lomba dalam kebaikan. Ndul, kepiye, Gong? Lah, mula saka iku aku kepengin ngejak dirimu ya awakmu ya kamu supayane ayo bareng-bareng, Ndul. Ngene lho ya, Gong ya. Aku ya gelem-gelem wae. Tapi aku malu kok, Gong. Pak Gundul, kok sing mbok isini iki apa? Ya maklum Ki Gareng, wong jengene aku iki ya wong ngene iki, mone ora tau blas. Rasane atiku ndredeg gemeter. Jengene ora tau iku ya piye ya. Pokoke ora iso diutarakan ngono Ki Gareng. Pak Gundul, kepiye Ki Gareng? Senajan kaya ngono kuwi, yen pancen awake iki kanggo kaapian ya ora apa-apa to, Ndul. Iya. Wis ngene ya. Senajan aku iki ya ngene, aku arep berbenah diri. Ngono Gong ya. Yo ngono. Iya. Lah iki kok aku piye? Ngene lho, Ndul. Iki kan ana Bagong. Bagong ku bengi rak melu traweh. Melu traweh Bagong iki. Lah, supayane Bagong ki ora ngantukan, lah supayane kowe ku ora ndredeg ora isin, mergo jengene ora tau, ya iki ngono kudune mangkat bareng-bareng Bagong lan Pak Gundul. Supayane padha bareng-bareng, siji ora isin, sijine ora ngantukan. Ngono, Ndul. Bagong niki ngantukan. Ya maklum, Ndul, wong pancen aku iki yo ngantuk, Ndul. Ketok ngene kok tak kira ora. Ya wis. Mumpung aku iki sek nang alam donya ya apa sing diaturke Ki Gareng ya tak lebokne pikirku, tak angen-angen nganti sak seprene. Jengene wong iku ora ngerti pira. Ora ngerti soapan-soapan. Iki ngono mempersiapkan diri. Ngono. Ya. Mumpung urung ketekan malaikat Jurupati, ya aku ya alhamdulillah. Ana sing ngilingke, ana sing ngajak Bagong. Ayo Gong, budal pokoke. Eling-eling sira menungsa mumpung durung ketekanan malaikat Jurupati. Aku eling ana kae pudian do ngono, tak angen-angen. Wah, iya. Aku ape berbenah diri. Ayo Gong. Ayo, Ndul.